Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya atas nama keluarga besar Takmir Musola Riyadhus Shalihin dan jamaah Musola Riyadhus Shalihin ugi sedaya warga paduka nderek bela sungkawa ingkang lebet awit tinimbalanipun almarhumah menyang Ibu Siti Zainab. Mugi panjenenganipun katimbalan kanthi husnul khotimah. Kula nyekseni piyambak bilih Ibu Siti Zainab ibadahipun saya sangat jamaahipun mboten nate ketilar wonten musala mriki. Kula minangka warga Takmir Rumaos Kecalan satunggalipun piantun ingkang estu ibadahipun sangat segepipun. Estu mugi kanthi timbalipun kula masyarakat paduka dalasan musala Riyadhus Shalihin jamaah nderek belun sekawa nderek donga. Mugi tinimbalipun kanthi husnul khotimah dipun tampi amalipun dipun paimahi rasa lepatipun lan mugi dipun papanaken wonten papan ingkang langkung sae ingkang langkung jembar ingkang langkung padhang ketimbang nalika sunggengipun lan mugi-mugi putra wayah kaparingan rasa bar ikhlas nampi khodhoipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi putra wayah saged ngrasaken menapa ing dados kegayuhanipun Ibu Siti Zainab yang dereng kelampah. Estu kula nyekseni piyambak bilih Ibu Siti Zainab ngibadahipun srawungipun sae sanget. Estu mugi Allah nampi suwanipun lan benjang pikantuk suwanipun. Mbok bilih panjenenganipun Ibu Siti Nafsia nggenipun hubungan kekancan dhateng sedaya menika sae napa awon. Alhamdulillah lan mbok bilih panjenengan preso panjenenganipun ibadah pun paringi sae napa awon. Alhamdulillah salajengipun saestu wasyukur ulama bin barakah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Brono tutu tegal sawah pekarangan kang ombo nanging iman Islam. Ya Ibu Siti Zainab saiki sirawus katimbalan sedherek Allah Subhanahu wa taala lan saiki sira saleh marang alam kubur iya kung alam barzakh. Siro ojo nganti lali perkara kang sira sengkemi nalika sira pisah karo kita kabeh. Ya ku nekseni yen temen ora ana pangeran kang hak kecoba Gusti Allah taala lan nekseni Gusti Muhammad iku utusane Gusti Allah taala. Ya Ibu Siti Zainab sing ngati-ngati yen sira ditekani malaikat loro kang dipasre nyoba marang sira, sira ojo kaget lan ojo keterang kretiyo sak temene kang bakal nekani sira iku ya padha makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ya Ibu Siti Zainab, yen malaikat loro mengko takon marang sira, sapa pangeranmu, apa agamamu, sapa nabimu, apa etikatmu, nak apa kang kowe sungkemi nalika sira ditemu sira Allah Subhanahu wa taala. Yen dimuntang keti mekaten mang jawab pangeranku iku Gusti Allah taala. Yen dipun tangkleti malih mang jawab malih Gusti Allah taala iku pangeranku. Yen dipun tangkleti malih minangka pitakon ingkang pungkasan mang jawab kang teges Gusti Allah iku pangeranku. Agama Islam iku agamaku, Gusti Muhammad iku nabiku. Kitab Quran iku panutanku, salat sembahyang iku kewajibanku. Wong Islam iku kabeh sedulurku, Nabi Ibrahim iku prasasat bapakku. Aku urip lan mati netepi ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Ibu Siti Zainab,
hujah kang tak warahke marang siro iku ceklono kang temen-temen gretiyo yen siro bakal manggon ing alam kubur nganti besok dino kiamat yaiku dinane wong-wong ahli kubur podo ditangiake. Ya Ibu Siti Najab gretiyo yen patiku hak manggon ing kubur pitakone mungkar nangir ana ing kubur dinane tangi saking kubur anane hisab terajuwat sirotol mustaqim neroko lan swargo iku kabeh hak mesti anane setuhune dino kiamat iku mesti tumeka lan sutune Gusti Allah bakal nangiake wong kang ana ing alam kubur. Bin baroka al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amal sedako ojo podo dilalekke kanggo sangu besok ono akhirate mergo pondo dunyo namung titipane ora bisa kanggo urip selawase do Gusti kula ingkang moho agung kula manungsa lumrah kang cuplo lan suwong do Gusti kula ingkang moho agung namung panjenengan saged paring pitulung.